Jeneng iki seger-seger ta. Iya seger-seger sing mau Cilik-cilik sing saiki seger-seger. Heeh. Ngerti seger? segerdu. Piye? Odiar ya. Segerdu sing endi? Ora yo ngomong-ngomong kok. Segerdu ngebleki kowe apa piye? Ayo. Kaya ya. Hei, nek diwane niki mbok yo nganggo basa basi. Alah ora to, Dik, ngono kok njur yo ayo. Ora aku ayo aku. Aku mah nek ro iki ra ndek untu e. Apa Kowe arep rayu ono PN wi. Tandangi kuwi. Aduh, Kaya ngono wae do ngomongiro kowe kuwi. Piye? Sendi, Mbak. ki lho ra ndek untu. Iki. Nek nyokot nang griseni tok e. Wes tau piye? Ora bayangke ngono lho. Oh. Wis ora iso nyokot ya, Pak. Nganti tekan pinggir barang ra pedhot-pedhot ya. Kowe dapurmu. Ya tenan lah, aku iki nek mangan apa-apa, tau jajan sate karo aku iki mangan nganti tekan pinggir barang ra pedhot-pedhot. Ora pedhot ya ora ono untune ya. Mulane Saya kuwi mulane gah aku nek karo sing ra ndek untu iki. Kowe apa piye? aku ora ngayahi. Ora ngayahi. Duwite go kowe kok. Wasu. Ayo ayo. Wela. Iki ya putumu. Ah, Piye, putuku. Mbak? Dek isih urip ta? Yo isih no. Iki ya segerdu mah. Simbok iki iso nek ketok pengen ayu digoni kacamata kaya Dik Ayu iki lho. Bukanane wis tak duwe kacamata. Gingsule apik nek guyu dekik kacamatanan. Heeh. Kacamatane karo matane malah mbok matane. Lah Baru digoni ngono malah matane ku ngak-ngak. Nek dinggone kacamata wangun bapakmu guys iki. Lah kene. Dasare kacamatane apik, Nggih. lambene jahitan. Nek kan aku sia-sia e. Mergo entuk Bu. Nyumbang 100. Lah aku madang ngumpeng kae. Ayo kaya kamu bangetan ora ada bulan laris kok. Ayo ora Baru tak apa-apa. buka rabies tulisannya kok 100 gak oleh madang lawuh apa-apa. Iki cah iki nekat banget. Kok ya ngerti isin lho. Sapa? Kowe kuwi ngerti isin ngene-ngene sedulur kaya Mas Eno iki lah ya anakmu to. Ayo ana nyumbangane anake 100 ra cukup. Aku oleh mangan kau grameh utuh barang kowe. Bola iblis iki. Ayo. Cangkemmu ki mbok meneng. Aku tak delokke kowe lah, lek rabies nekat tenan iki aku. Grameh utuh ngebaki piring barang. Jenenge Mbak Yu barang do rawuh nek ngono. Komplit. Melu tresep aku ya. Nyumbang aku. Cah gleleng. Cah kondengan pada. Iya. 100. 100 grame. Mau tutuk wae. Wong kowe iki ya karo putrane Mas Eno sing disebutke wingi. Kowe lak ya mbahne to. Mbahne, Aja nyumbang dhuwit nyumbang tenda apa nyumbang kursi. sakon sapa? Ya umume wong sing disupitke iki putumu kok. Wah, lancang kowe. Kene. Wah, geseh kowe. Ya umume lak nyumbang tenda, kursi, sound system. Awang kowe iki dadi manten wis ora tak sumbang apa-apa kok. Nek pengenane wis lancar kae tak anu tenda barang wis Sing komplit. anu Mas Dae. Heeh. Kowe wis dadi apik, Pak. Wah, ndur wayangan Heeh. ini. Kowe Lancar kabeh. nganggo ditmu. Sapa? Kuwi lek murah gati. Ayo nganggo ditku kuwi. 100. Gleleng ra sama. Ya. Ayo Mbak, dibawani gerajakan. Ya, nganggo bawa gelang alit. Heeh. Lengalih. Ora Mbak Wijane ngopo kok untune ampong iki ngopo, Mbah? Ayo biyen mergo nunggang pinmontor nganggo helm. Oh, terus? Ayo lek ku geseh kuwi. Lah berarti mbiyen suwek iki lambene. Wah, nunggang pinmontor mendem ngidul nang parantes jengret ambiar. Wah, Terus? lambeku sigar untukku rampal. Ilatmu Sigar. Terus digawa nang rumah sakit ngono. Jogja ngono. Ah iya. Tekan rumah sakit iki harus ditambal cewek dagingan bokong. kowe gelem. Ah jijik to aku. Lah ngopo? Untuk bokong pelendingen. Kowe mau Ya lumayan no, leh bokong. Anu mau. Lah,
Terus aku mulai Heeh. karo swarga bapak sing kandhani. Ngene piye? Yes, nek lambemu arep saiki cek-cek ning Bogem. Prambanan? Mangkat ning Bogem aku. Heeh. Tekan kono, wah pas prenan cah sekolah kae. Oke sing do supit. Oh, Heeh. aku nunggu nang kono setengah dina. Heeh. Bar kuwi aku mlebu. Heeh. Wes. Entuk pirang ketokan? Wih, lancar aku mulai. Entuk turan akeh banget. Wih, tak tambal untuk piro, Pak? Yo no 11 iki. Wis 11. 11. Saiki wis demes. Demes. Se turah 8 rek. Saya tur apa? Oh, arep nggowo piye? Ngono aku ora anu kok. Jogo apa? Wis sing jan kok nganggo ketokan. Ayo go nambahi ben Apa? Ning arep kok kuwi lambe ketokan ning ana resikone. Wah, resikone saya sip meneh. Apa? Angger urus cah wedok sing nganggo rok sak dhuwur dengkul kae. Heeh. Tengah isih ana Sekane. sekane. Lambe iku le Piye? iso ndengati. Kowe iki wong Jawa ning ora ketok Jawane ya kowe kuwi Lho kok. kok iso? Sopan santun iki dijaga, Pak. Lho sopan santun wis. Nek weruh wong wedok nganggo pakan merangsang. Heeh. Meniki ora ngono kuwi ditutupi. Cangkemku ya wis tak tutupi ngono. Wis ora ngono. Wis ora ngono. Terus? Malah sing ngono iki gesok. Apane? Ya wis rasa tak omong. Ya, ya. Ora usah dibawani ya, Mbak. Oke. Langsung gerajakan wae. Monggo genti-genten kula nembang. Monggo, yuk. Geti, Pak.
matur suwun. Ae ana bali lumut ambraganggeng awita dencengan latal dari Kendari kula wonten mengendika ing ngadhawu menapa ngangati pati gumarubuk kaya nangin gedhe ingkang mlebu jroning kedaton negara Ngastina pangiraku kaya ketaman prahara lah kok sirep-erep ilanging maruta ana ganda arum iki sapa Ndari ingkang sowan sapa tobat nyuwun pangapunten menika ingkang katingal sowan putra paduka piyambak lho sapa Dursasana apa piye? Sanes. Kartomarma. Menika ugi sanges apa piranganing Kurawa sak pirangan munggah ning Datulaya. Menika ugi sanes Kakang Adipati. Lah iya, lah sapa? Menika putra paduka mingkat bajanipun Nyayi Kunthi kali Brata. Pun Bratasena. Sapa? Bratasena. Bratasena anakku. Inggih kasinggihan mekaten. Suman mau nendi? Sengguni mau nendi? Wonten mriki. Suman kula wonten maring ngadhawu. Sing teka iki sapa? Sing prapta iki sapa? Inggih. Anu. Sinten niku? Raden Bratasena. Sing matur nek Pandhawa tekaning pati sapa? Kula. Terus saiki kowe nyawang ora iki sapa sing teka? Nggih, menika Raden Bratasena. Tegese Pandhawa mati. Lho. Tegese Pandhawa ijik urip. Nggih. Kula rak inggih namung mbok umpami Pandhawa menika sampun pejah, rongkonganipun wonten buktinipun. Yen ngono bener ngendikaning wong Talkondo. Yen to rongkongan mau rongkonganing Puruncana, sak anake 5 cacahe sing padha mbok aturake, yen to kuwi rongkonganing Pandhawa. Suman kowe kok tegel-tegel arep apus-apus karo aku to. Wis ngerti aku ki cala hina cacat netra ora weruh marang gelaring jagat eseme rembulan. Ning tremune mesa tok blusuke laku ning Ratu Ngastina. Menungso keparat kowe. Inggih. Ora sawang sulan. Mboten. Janji tok baleni ditenono. Tak copot ku lho gua baleke ning Ploso Jenar dadi jelantah kowe. Inggih. Kowe ngerti ora to? Kowe iso tuku apa-apa ora mergo kowe melu aku to tak kandhani. Lah kok dadi kowe arep tumindak kaya mengkono? Kowe Mbak Yu mungkin ora melu aku dadi apa kowe? Karang ya. Bawahan ki mesti ngono. Ora sah sambung rembug? Mboten. Bratasena padha kandhil harja saprapta mungkir anakku wong bagus Bratasena. Wah, biyo-biyo suaramu. Nadyan aku ora weruh marang gelaring jagat eseming rembulan, ora iso weruh marang endahing jagat ning aku iso krasa. Sepira to dedeg piadekmu. Gene suaramu kaya mengkono. Dastarata bapakku. Aku ngaturake basaku katura. Yo tak tampa cah bagus pangestuning wong tuwa Tampanono. Ndak gegem dadekake jimat. Bisma kakekku aku ngaturke sembah. Ladala putu. Iya. Rahayu yo nggir tansah kinalisna saka Rubeda. Pangestuning wong tuamu Tampanono. Ndak gegem dadekake jimat. Durna bapakku aku ngaturke sembahku katur. Lole anakku nggir. Anakku wong bagus Bratasena, wong sing tak tresnani ora kejaba mung kowe ya Bratasena. Semenjak kowe saka bali segala-gala saka kutha Pramanaka tilang mbuh menyang ngendi parane. Pendak bengi ora kendhat gon kutasamanekung puja brata ngersani Gusti ngakarya jagat. Muga-muga Pandhawa tansah kinalisna saka Rubeda.
tansah wilujeng nering sambikala. Buktine apa dongane bapak ditampa dening panguwasaning Dat Kampurwaing Dat. Bratasena kowe slamet ya Cak Bagus. Slamet. Syukur-syukur. Waras to, Ngger? Waras. Pengestune bapak Tampanana. Yo nak gegem dadake jimat. Kurupati kakangku aku ngaturke bekti. Yo Dimas ndak tumpuk pangestunipun Kakang Tampanana tak gegem dadake jimat. Dastarata bapakku. Piye, Ngger? Syukur kowe ora dibagekke dhewe. Ora taya kowe. Mangka ketok lho. Kabeh dibekteni kok aku kok ora. Oh, wong ki ping kari undu-unduane. Nek pakartine elek ya undu-unduane mesti sarwa elek. Tandurane ala ya undu-undune sarwa ala. Tandurane becik ya undu-undune sarwa becik. Wong sampeyan iku wong urip kok dipatekke syukur. Ora dibekteni karo Bratasena. Ora dibekteni ora patheken. Ora apa-apa. Dastarata bapakku. Kuluk. Bratasena piye? Sing gedhe pangapuramu tanpa lali para aku sowan ning negara Ngastina. Mestine wae ora usah perlu ngaturke sepira kelebutan. Ngastina iki darbeking para Pandhawa. Pandhawa duwe kewajiban tumraping negara Ngastina, mula ndak keparengake mlebu metu laladan lan wewengkon Ngastina. Yo ngaturake panuwun. Sabanjure ora duwe niat nedya gawe goreh penggalihe Dastarata bapakku. Niatku mung kepengin nanjihake bab negara dudu kuwi. Lah nanjihake bab apa? Aku mung kepengin krungu ngendikane saka Dastarata bapakku duk nalika Bapa Pandhu bakal nurut marang Kasedan Jati. Bapa Pandhu weling apa karo Dastarata bapakku? Yo nadyan wis mataun-taun nang aku ora bakal lali Kakang Adipati. Kula titip anak-anak kula Pandhawa, kula tringgula wentah tuwin kula titip negari Ngastina sawetahipun. Mangke menawi anak-anak kula sampun dewasa, Ngastina menika kula aturi mangsulaken dhateng pangawaosipun para Pandhawa. Ngono mungguh ngendikane bapakmu ya Yayi Pandhu. Para gage saya aku tak matur. Pandhawa wis padha dewasa, Pandhawa wis padha isa mulir budi ngasah kadewasan. Dina samengko aku diutus dening Kunti Babu supaya nanjihake bab negara Ngastina. Mula wektu dina iki aku njaluk keterangan ingkang gumathok. Babagan negara iki bakal mbok balekake marang Pandhawa wutuh. Apa mung sak sigar semangka. Pandhawa bakal nampa apa wae ngendikane Dastarata bapakku. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestunggal. Bratasena, Dastarata bapakku piye? Upamaku mbok arani luput, apan pancen kepara nyata. Kabeh tuk sumbering perkara keluputan iki aneng bapakmu Dastarata. Kowe tak kandhani yo, Nggir. Nalika sak candra ingkang kepungkur ana ingkang biyawarakake yen to Pandhawa wis tekaning pati. Mula gandeng Pandhawa tekaning pati wis ora ana sing tak toleh-toleh meneh kejaba mung kakangmu si Kurupati. Aja nganti Ngastina iki komplang, ora ana ingkang lenggah dampar. Tumuli sawise aku ngerti yen to Pandhawa wis padha tekaning pati, nadyan kabar mau ora nyata, awakmu ing Ngastina misuda marang kadangmu si Pambayun ya kuwi si Kurupati minangka dadi Prabu Anom. Monggo wis kabeh sumebar warata saindenging jagat. Yen to ingkang bakal gumanti keprabaning Ngastina kuwi si Kurupati. Kuluk yen to nganti ucape Ratu Ngastina iki blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sente doh nyono cerak nyono padha mestani yen to Ratu Ngastina ki wong sing ora tetep marang kewajiban kanalindrane. Yo mula reksanen kanalindraning wakmu ing Ngastina. Reksanen yo, Nggir. Tak jaluk negara iki ikhlasno men dilenggahi si Kurupati nanging Pandhawa bakal entuk liru bumi ingkang jembare sak traju sak bobot kalawan Ngastina. Ya subure ya becike kabeh mau bakal padha kalawan negara Ngastina. Dastarata bapakku. Bratasena piye? Yen to pancen kaya mengkono, babagan Ngastina wis mbok paringake marang Kurupati, Pandhawa ora bakal awol sarta anggrundel. Pandhawa ikhlas nanging jumbo kalau ngendikaning Dastarata bapakku yen to bakal menehi bumi liru Ngastina. Ya kuwi bumi ngendi?
papan pernah menyang endi wujute apa mara gage dawuhna wujute wana alas gung liwang-liwung alas gawat keliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu kang aran wana marta yen Pandhawa nampa wana marta minangka dadi liruning negara Ngastina Babatana Bratasena Babatana yen bisa mbok babati yasa negara Muktiya Ngawibawa Nyakrawati ana ing bumi tanah Wanamarta Werkudara manganjur lakune ngangin gugur anggrane ngarga gugur anggrane ngarga gura gurnita kakiri kiri wah yen pancen dadi palilahe Dastarata bapakku aku mengkari manut dina iki aku njaluk pamit aku budal menyang Wanamarta babatane Wanamarta kusik Bratasena aja kesusu durung ilang kangenku ayo tak kanthi kembul bujana karo wong tuamu perkara kembul bujana tinemu mburi yen wis rampung gaweanku mengko gampang kene padha bakal rupian lan seneng-seneng yen wis dadi niatmu budal saiki mara saiki matura kinarya tandha tresna aku marang anakku si Bratasena kowe njaluk sangu apa nggih kowe njaluk sangu apa brana pijes gunane apa aku bakal nyambut gawe babat alas dadak sangu brana pijes malah ngewu-ewu manteng ing ciptaku ngewu-ewu nggonku prihatin ngewu-ewu nggonku nglakoni tapa Bratanadya babat apa njaluk pira wadyabala supaya ngewangi nggonmu babat Wanamarta yen iso tak lakoni dhewe apa ora nyuwun wadyabala kinarya ngrewangi nggonmu babat sesuk yen dadi negara upama aku kelakon babat yen aku mukti ning negara Ngamarta wong-wong sing padha ngrewangi aku mesti padha ngrasani karo aku Pandhawa kaiso mukti merga saka aku mula aja nganti nggonku nglakoni pegawean iki mutangke budi marang sapa wae aja keputangan budi marang sapa wae iso tak lakoni dhewe ora iso ya tak lakoni dhewe kanthi cara mengkono aku ora keputangan budi marang sapa-sapa lan ora mutangke budine sapa-sapa kowe ladalah jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu wis saiki pancen kaya mengkono aku njaluk aturmu kowe nyuwun apa aku njaluk siji Dastarata bapakku sawise budalku iki mengko aja dahar aja nindra nganti tekan rampunging pakaryanku sawise aku kelakon babat Dastarata ndak keparengake dahar sarta nindra ingkang jenak nanging sadurunge aku rampung babat aja pisan-pisan dahar woing dami sartane nglakoni sari wah nyembuh marang kasutapaning Bratasena jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Urupati wonten dawuh krungu ora kowe tembunge adimu lanang iki contonen nggih wong tuwaku ora butuh dipunjung ingkung gajah saben dina ning weruh kelakuane anak sing kaya ngene nadyan wong tuwa isih urip kaya wis anguk-anguk lawanging swarga kestaken dawuh Pandu anakmu kok dadi apik kabeh wah rasa dadak ngrasani sing ora ana wektu dina iki aku njaluk pangestu budal marang Wanamarta ndak pangestu ni muga-muga lebda ing karya ya nggir Bisma hakekku aku nyuwun pangestu Bratasena ora kendhat ngonipun yang sanga Talkanda bakal tansah nglakoni semedi sak rampungmu nggonmu babat yo ngaturke penuwun Durna bapakku aku njaluk pamit Werkudara aku arep nglakoni Senin Kemis wah nganti sarampunge nggonmu babat Wanamarta Senin Kemis pokoknya aku nglakoni poso yo nyembah marang kekuatanmu nggonmu nglakoni babat Wanamarta muga-muga lebda ing karya ya ngger Urupati kakangku aku njaluk pamit yo Dimas sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dastarata bapakku
Pisan meneh aku nyuwun pamit surtiting ati-ati duga-duga digawa kula Bratasena atmajaku cak bagus. Bratasena, aku arep mbok kapake, Bratasena. Sajake kowe ora trima atimu. Wah, aja kleru penampa. Dastarata bapakku. Wiwit cilik aku ora dimong karo Bapak Pandhu. Wiwit cilik ora duwe wong tuwa sing tak anggap bapak ming kowe. Wah, dina samengko maragake sawangen jagate Bratasena. Yen jagatku iki doyong tegese aku modar ning Wonomarta. Nah yen jagatku jejeg tegese aku bakal kelakon babat Wonomarta. Aduh jagat Dewa Bathara, jagat Pratingawe ladal. Kumesar penggali awakmu ing Ngastina. Bratasena, ndak sawang jagatmu katon jejeg kenceng. Ora ana doyonge. Muga-muga kasembadan penjangkamu ya ngger pangestumu sing tak suwun Dastarata bapakku. Terminal Kulon Progo do piak to, Pak. Apa? Coba jejer. Mbak Orisa. Waduh, pun ket wau. Sampun. Niki tumbasan pinten? Kok nesu ki ngapa? Mbok nek nyambut gawe iku ora nesom to, Lek. Wah iki Tumbasan pinten iki? Ayo. Anjur ngawur ora. Nggunakake kesempatan. Ayo, tumbak. Ayo, anakmu sing tok salahke. Lah sing wedok kowe kaya ngene, lah kok gandeng kirik. Kene nak, kene. Nggih. Coba, cetok serasi nek ngene iki. Bapakne pateni. Serasi ini kok piye kuwi? Serasi mboten. Ora pati yo, Mas Dere. Orisa ya? Iya. Kok jejer munyuk. Nek arep bales to kowe iki. Ki nyambi ki jalan mati unamu. Jejer munyuk. Iya. Ayo san nembang apa? Nggih. Nyen rengu nggih, Pak. Ya, langgam rengu. Ya. Iki lho sing mlungu wah sip. Apa? Niku capek gunung, Pak. Langgam tengu. Rengu, Mas. Kupingmu ya bosok. Rengu. Waduh. Ayo rengu. Rengu. Mau yo muni rengu to. Rengu. Ya, rengu. Ya. Memanise Saka ngendi mo? Piyungan. merati Manisi merati. Neno. pacaane mangapra Suarane apike kok ngene. Iya. ganda slowa swira gane Ayo ora apa-apa, ya sinden nyambi anu kok obong-obong atine. Iya. rina wengi mangatra
soalnya ora jenak dek, atine gundah. Regane juragane loro ana kabeh ta. Iya. Montang manting tanah jenak Eno kang masih roduh wong bagus Neno gampang teman ambeh beda ya sajake ya leboke dangdut ya mak ya nenono
Padha kendire. Elisa Mbah Elisa. Wis mudara. Elisa Orcarus Alaso balenono. Saya langsung Wah, mane. Piye Mbah? Kene nonton cedak kene. Ki kok rambutmu kok gempel to Mbah? Disisir nek arep dakil disisir rambute ben ganteng. Meneng-meneng matane katarak iki. Kok matane katarak ngopo? Apa bois-bois kok dunake. Kuwi iki maksude rambutmu apik lain daripada yang lain wong disemir putih ngono lho. Ah iya. Oh iki disemir ta Semir Dudu? putih. Oh, gawul tenan. Aduh, piye? Iki uwan. Kuwi wan to? Uwan semir. Tak kira semir. Anu uwan. Uwan, oh, berarti ini wis tuwa kene. Bahasa Indonesia uban. Uban, ya, gawul tenan, Mbah. Apa? Gaul. Piye? Gaul lek beling. Gaul ya. Piye? Aku kan gaul ngene. Apa maksudnya gaul iki apa? Gaul ki serawung. Oh, kita salise rawung dan semenye rawunge. Ora iki jane wong endi ta iki? Ayo takoni dhewe. Tekono ono kok kowe iki. Kowe iki jangan ndi? Aku saka Lembelu. Mudar. Lambelu kuwi basa Jawane cangkemmu. Wes ora kekren dasmu. Ora aku Lah ngopo ngene iki sekolah Belu tenan kok nesu. Mbok sing jelas nek golek desa ki sing cetha. Ya pi desa padake dolanmu kurang adoh Lambelu desa kuwi, Mbah. Ayo Daerah ngendi? anu kuwi kecamatan ngendi? Daerah Sulawesi Tengah kono. Oh, Mbokku sekolah Lambelu. Oh, Lambelu. Iya, ora apa-apa saya. Mbokmu sekolah Belu terus. Bapakku saka Toli-Toli. Ah, kuwi. Mbokne saka Lambelu, bapakne saka Toli-Toli. Dadi lambe entuk toli. Ya kuwi bener. Kuwi iki ora lambe entuk. Toli. Ora lambe entuk toli iki ora. Kuwi iki Lambelu ki dusun. Kok mbokne sekolah Belu. Sekolah Lambelu. Saka Toli-Toli. Daerah Sulawesi kono. Kowe iki senengane genah-genahke kaya idang. Aku tok sing ngejak aku kok ora Ayo ado. sing ngejak kowe wis tau tekan ora apa? Ayo wis takono ayo. Ah, wis tau tekan ora? Dorong. Aku melu ngendi-ngendi kok iki ya, Wan. Wah ya. Iya. Iki dadi kok ngene iki iso kok ngene iki tak jak mrene mergo weruh toli-toliku. Nah, apa? Kok Toli-Tolimu ki kowe saka Toli-Toli apa piye ne? Toli-Tolimu maksudnya piye? Toli-toli ki desa. Toli-toli ki panggonan, papan, tempat. Oh, tempat. Heeh. Kok toli-tolimu? Maksudnya apa? Kok namu ki wis ora iso berfungsi. Ora. Berfungsi dasmu nek ra tukul dapurmu. Nek biyen-biyen pancen iya, sekolahku tukul adik-adikku. Ning lak saiki wis ora iso. Iso ya. Wong baru operasi tedun kok. Weh, nek aku iso. Apa to kowe jane ne? Ora usah ngerti. Ora iso. Kowe engko nek ngerti ingin kowe. Kok marai ngene ayo. Ingin apa? Ingin apa? Ingin membunuh Anu, Dek. Nggih. Dek sapa? Napa? Dek. Elisa Salaso. Dek Solo. Nggih. Kok tekan Solo bareng iki apa? Elisa Solo. Laso. Nggih. Nembang ya, Dek. Oh, oke. Oke. Karo anakmu. Karemu. Kuwi. Mas Bekes. Heeh. Kuwi ketoke kowe percaya rasa nek kuwi anake. Ora. Ah. Ora padha. Bener. Wow, Nek bapakne elek ngene. wasu. Lah ora kena nesu. padha wong aku jujur. Jujur. Elisa ki jujur. Takokne penonton sak, elek apa apik? Takokne penonton. Penonton niki elek napa apik apa? Lah, elek lho sampeyan ngomong elek. Nek apik malah ra payu. Ya kudu elek. Elek. Berarti duitmu akeh. Elek nang duit akeh. Jaluk. Jaluk ngene. Tekone saya sekolah ora kok. Anu sekolah ndi? Sekolahe Mercu Buana.
Glo. Ngendi? Apa? Metu Buana. Mercubuana ya jurusan Jurusan hukum apa? psikologi. Oh. Tadi tak delok iki kowe duwe rodok lara jiwa sesuk ning omahku ya, Mbak. Wis. Ora nesu ayo, nek entuk nesu, takon apik-apik kok Aja nesu. nesu, aja jengkel, santai wae. Kowe iki piye to? Tekon apik diwangsuli apik kok muring. Jurusan psikologi. Heeh, psikologi. Psikologi ilmu tukang kejiwaan, jiwa. Tukang nambani wong edan kuwi lho. Mendang mati wong edan bener. Anu pindah wae le sekolah. Pindah teng endi? Ya pindah kuwi pokoke pindah sing ora. Aja sing jiwa-jiwa. Oh, lah ngapa ta, Pak? Wong iki dhewe kentir kok. Nggih, nembang nggih, Mbah. Tekoni Pak. Jenengan nembang mboten? Nembang. Tekono wis suwe urung ning kene. Wis wae urung nang kene. Dereng. Nggih nembe wau, nembe jam 8. Motor bener kuwi jawabane. Nek takoni kowe nang Yoja wis suwe urung ngono ben. Ngilariku. Jadi apa? Takone ngekrek lambene yo. Nek piye salah apa meneh akune? Lemu nang kene wis suwe urung. Dorong jam 8 tekan madang terus munggah panggung. Lemu Ning tekon wis teto Madang. Ya madang. Aku malah urung. Jalo panitiane. lemu tekon ya kleru kok ya kowe Tapi- iki. Tegese ning Jawa ning Jogja kuwi wis pirang taun. Nang Jogja Jawa wis suwe apa durung. Wis, biyen sekolah pedalangan biyen. Pedalangan. Wong wedok Terus pedalangan. cok psikologi. Ngono. Terus jebuk psikologi. Soale dalam Juga apa? marai Sik juga apa? Psikologi. Semologi no. Psikologi. Psikologi. Ah. Padha karo aku mbiyen nang kono nang luar negeri aku ora jenak pindah ning Jogja. Ya jebuk ngono kuwi. Apa Psikologi. psikologi? Wah, aku jurusan ekonomi. Ekonomi apa? Ekonomi. Ekonomi lemah. Mulane wis ora ndek omah ta. Melarat berarti ini. Ya saiki nambah. Nembang apa? Duet wae Mas. Manut. Apa rondo Manut. kempling? Ya. Nggih. Rondo kempling ya ora apa. Hei. Kowe wis duwe bojo urung? Dorong jomblo aku, Mbah. Heh. Jomblo. Ya so, jomblo do jomblo yo. Piye? Ya maksudnya apa iki ne? Anu berjomblo-jombloan. Jomblo-jomblonan ora. Ayo tegese jomblo do jomblo gathok. Gerangan kaya ngono. Yo Wis ora iso berfungsi. Aneh-aneh. Wong ngono jawabe garangan kaya ngono. garangan gundul. Ya isih krungu. Garangannya apa iso nggo bakar lho aku. Hah? Garangan ki apa to? Garangan iki kon kae. Apa? Wah, aku nek gelem sip kuwi. Apa kuwi ne? Apa ngene-ngene rare? Ula. Ora. Wis pokoke. Oh ya. Kowe nek dibojo ngono kuwi, Pak. Wah, kurang sip iki. Kok kurang sip. Piye kurang sip? Kok digedhekke sithik yo. Apane? Ya bodine lho. Ya ora apa-apa nek guru ki gampang ling gawa. Oh, lu gampang nggawa triplek wae iki. Ya, sor. Yo. Rondo kempling. Oke. Ah ya rondo kempling mangga diaturake yuk. Mbak Ayu badhe tinggal pundi
Khususon ilarohi Ki Seno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis